Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wala quwwata wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barokatihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa auli asro tasnatai wa asaro isna ida ungsatasa aundakaro wal ya linggairi raf'i warfa bil alif wal fatku fi juz'ai siwa huma ulib. Wa auli lan nyandingake sapa sira asrota ing lapat asrota, isnatai ing lapat isnatai, wa asaro lan nyandingake sapa sira ing lapat asaro, isna ing lapat isna. Ida tasa ing dalem nalikane ngersakake sapa sira ungsa ing makdud mu'anas lapat ungsa, aundakaro utawa ing makdud mudakar. Walya utawiya iku linggoiri raf'i, keduwene sakliyane rafa. Warfa lan ngrafa'ake sapa sira bil alifi kelawan alif, wal fatku utawi kewaca fatkah iku ulifa dikaweruhi apa fatkah, dilakokake apa fatkah fi juz'ai siwahuma ing dalem juz lorone sakliyane isnata asrota wa isna asaro. Kot sabako temen-temen wis dingin apa anahu sak temene kelakuan iku yukolu diucapake fil adadi ing dalam isim adat al murakkabi kang disusun apa asaro lapat asaro, fitat kiri ing dalam mundakar, wa asrota lan lapat asrota fit nisi ing dalam mu'anas. Wasabako lan wis dingin aidon kali maneh apa annahu sak temene kelakuan iku yukolu diucapake apa akada lapat akada fil mudakari ing dalem mudakar, wa ikda lan lapat ikda fil mu'anasi ing dalem mu'anas, wa annahu lan sak temene kelakuan iku yukolu diucapake apa salah satun lapat salah satun wa arbaatun lan lapat arbaatun illa tis'atin temeka maring lapat tis'atin bitai kelawan nganggo tak lil mudakari keduwene mudakar, wa sukutiha lan gugurake tak lil mu'anasi keduwene mu'anas. Wadakaro lan nutur sapa Kyai Musonef huna ing kene bab anahu ing sak temene kelakuan iku yukolu diucapake apa isna asaro lapat isna asaro lil mudakari keduwene mudakar bila ta'en kelawan tanpa tak fis sodri ing dalem juz kang kawitan wal ajuzi lan juz kang akhir. Naku ing di isna asaro rojulan sepadane lapat ing di iku ing dalem sanding ingsun isna asaro utawi wong rolas apane rojulan wong lanangi, wa yukolu lan diucapake apa lapat isnata asrota imro'atan, isnata asrota wong rolas apane imro'atan wong wadoni, lil mu'anasi keduwene mu'anas bitain kelawan tak fisodri
ing dalem juz kang kawitan wal ajuzi lan juz kang akhir. Wanabaha lan ngelingake sapa Kyai Musonef bi kaulihi kelawan dawuh Kyai Musonef rupane wal ya linggoirir rofi. Ngelingake ala anal adada ing atase sak temene pira-pira isim adat al muruk kabata kang disusun kullaha yo sekabehane adat murukab iku mabniyatun kang dimabniake apa sodruha juz kawitane adat murukab wa ajuzuha lan juz akhire adat murukab wa tubna lan dimabniake apa adat murukab alal fatki ing atase fatka. Nakwu akada asaro sepadane lapat akada asaro bi fatkil juz'aini kelawan kewaca fatkae juz lorone lapat akada asaro. Jadi lapat akada ya ti nasabno, asaro ya di nasabno. Wa salasata asruta lan lapat salasata asruta 13 ya. Bi fatkil juz'aini kelawan kewaca fatkae juz lorone lapat salasata asruta. Wa yustasna lan dijabaake mingdalika saking mengkono-mengkono wa tubna alal fatki apa isna asaro lapat isna asaro wa isnata asruta lan lapat isnata asruta. Fa inna sodrohuma mongko sak temene juz kawitane lapat isna asaro wa isnata asruta iku yuk robu diirobi opo sodrohuma bil alifi kelawan alif ruf'an kali tingkah rufa wa bil ya'i lan kelawan ya nasban kali tingkah nasab wajaron lan kali tingkat jer. Kama yuk robu kaya oleh diirobi opo al musanna opo tasniyah wa ama ajuzuhuma lan anapun utawi juz akhire lapat isna asaro wa isnata asruta iku fayubna mongko dimabniake opo ajuzuhuma alal fatki ing atase fatka. Fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat jaa isna asaro rojulan. Jaa wis teko sapa isna asaro wong rolas apane rojulan wong lanangi. Waru'a itu lan ningali sapa ingsun isna asaro ing wong rolas apane rojulan wong lanangi. Wa marurtu lan lewatan sapa ingsun bi isna asaro ketemu wong rolas apane rojulan wong lanangi. Wajaat lan wis teko sapa isnata asruta wong rolas apane imro'atan wong wadoni. Waru'a itu lan ningali sapa ingsun isnata asruta ing wong rolas apane imro'atan wong wadoni. Wa marurtu lan lewatan sapa ingsun bi isnatai asruta ketemu wong rolas apane imro'atan wong wadoni. Wa mayyizil isrina litis ina biwakidin ka arba'ina kina. Wa mayyiz lan gawe tamziz sapa sira al isrina ing lapat isrina. Al isrina ing adat lapat isrina. Litis ina temeka maring adat lapat tisina. Jadi isrina itu 20 ya. Nalak tisina 90. Biwakidin kelawan mufrad mundakar. Ka arba'ina kaya sepadane lapat arba'ina 40. Apane kinan mangsani. Kot sabako temen-temen wis dingin. Apa anal adada sak temene isim adat iku mudhofun kang dimudhofake
wa murokabun lan kang murokab wandakaro lan nutur sapa Kyai Musonef huna ing kene bab al adada ing isim adat al mufroda kang mufrad wa utawi adat mufrad iku min isrina awit saking lapat isrina 20 ila tisina temeka maring lapat tisina 90 wa yakunu lan ono apa adat mufrad iku bilafdin kelawan lapat wakidin kang siji lil mudakari keduwene mudakar wal muanasi lan muanas wala yakunu lan ora ono apa mumayyizuhu tamzise adat murokab iku illa mufrudan angin mufrad mangsuban kang diwaca nasab nakwu isruna rojulan sepadane lapat isruna wong 20 apane rojulan wong lanangi wa isruna lan wong 20 apane imro'atan wong wadoni. Jadi imro'atan dan lapat rojulan itu menjadi tamzis. Wa yudkaru lan ditutur qoblahu ing dalem sadurunge adat mufrad apa annayifu punjulan leluwean tatawa punjulan wa yuktofu lan diatofi apa adat mufrad huwa yo adat mufrad alaihi ing atase nayib fayuqalu mongko diucapake apa lapat akadun siji wa isruna lan 20 selikur wa isnani wa isruna lan 22 wa salasatun wa isruna lan 23 bitai kelawan nganggo tak fi salasatin ing dalem lapat salasatin wa kada lan iku koyok mengkono-mengkono lapat salasatin ma utawi adat ba'da salasati kang tetep ing dalem sakwise lapat salasati ilat tisati temeka maring lapat tisati lil mudakari keduwene mudakar wayu kalu lan diucapake lil muanasi keduwene muanas apa lapat ikda wa isruna iku keduwene muanas yo ikda wa isruna selikur wa isnatani wa isruna lan 22 wa salasun wa isruna lan 23 keduwene muanas bila ta'en kelawan tampo tak fi salasin ing dalem lapat salasin wa kada lan iku koyok mengkono-mengkono salasin ma utawi adat ba'da salasi kang tetep ing dalem sakwise lapat salasi ila tis'i temeka maring lapat tis'i watalak koso lan dadi keringkes watalak koso lan dadi pertelo ngono ya kena ya watalak koso lan dadi keringkes mimma saking perkara mimma saking keterangan ngono wae sabako kang wis dingin apa mah wa min hada lan saking iki bab apa dadi faile talak koso ya apa ana asma'al adadi satemene pira-pira isim adat iku ala arbaati aksamin ing atase ana papat pira-pira dumduman mundofin kang mundop wa murokabin lan kang murokab wa mufrodatin lan kang mufrad wa maktufatin lan kang maktuf wa may yazu murokaban bimislima mujiza isruna fasawiyan huma wa may yazu lan gawe tamzis sapa ulama alinaku murokaban ing adat murokab bimislima kelawan sepadane isim adat mujizah kang ditamzisi opo isruna lapat isruna fasawiyan mongko madhakake temen sapa sira huma ing murokaban lan isruna
Yumazi ai tegese yumazizu tamzizi opo al adatu isim adas. Yumazizu gawe tamzis ngono ya kena ya. Yumazizu gawe tamzis opo al adatu isim adat. Yumazizu tamzise opo al adatu isim adat. Al murokabu kang murokab katamzizi isrina koyok tamzise lapat isrina wa akwatihi lan piro-piro dulure lapat isrina. Fayakunu mongko ono opo tamzis adat iku mufrodan rupa mufrad mangsuban kang diwaca nasab nakwu akada asaro rojulan. Sepadane lapat akada asaro wong 11 apane rojulan wong lanangi. Wa ikda asrota lan wong 11 apane imroatan wong wadoni. Wa in undifa adatun murokkabun yabqal bina wa ajuzun qad yu'rabu. Wa in undifa lan lamun dimundhofake apa adatun isim adat murokkabun kang disusun tatawa kang murokkab. Yabqa mongko tetep apa albina apa bina wa ajuzun utawi juz akhir iku qad yu'rabu terkadang dimu'rabake apa ajuz. Ya juzu wenang fil adati ing dalem piro-piro isim adat al murokkabati kang murokkab apa indufatuha indufae adat murokkab ila ghairi mumaizizia maring sakliyane tamzise adat murokkab mah adat ada kang liyakake apa mah isna asaro ing lapat isna asaro. Fa inahu mongko sak temene lapat isna asaro iku la yudofu ora dimundhofake apa lapat isna asaro. Fala yuqalu mongko ora diucapake apa lapat isna asarika. Jadi tidak boleh diucapkan lapat isna asaro isna asarika itu tidak diperbolehkan. Wa ida udifa lan ing dalem nalikane dimundhofake apa al adadu isim adat al murokkabu kang murokkab. Fa madhabul basriyina mongko utawi madhabe pira-pira ulama Basra iku anahu sak temene kelakuan iku yapko tetep apa al juz'ani juz loro ala bina ihima ing atase mabnine juz'ani. Fatakulu mongko ngucap sapa sira hadihi kumsata asaruka. Hadihi utawi iki perkara iku kumsata asaruka wong 15 sira. Waro aitulan ningali sapa ingsun kumsata asaruka ing wong 15 sira. Wa marurtulan lewatan sapa ingsun bikum sata asaruka ketemu wong 15 sira. Tak baleni ya. Fatakulu mongko ngucap sapa sira ing lapat hadihi kumsata asaruka. Hadihi utawi iki perkara iku kumsata asaruka wong 15 sira. Waro aitulan ningali sapa ingsun kumsata asaruka ing wong 15 sira. Wa marurtulan lewatan sapa ingsun bikum sata asaruka ketemu wong 15 sira. Bifatki akhiril juz'aini kelawan fatkae akhire juz loro. Wakot yu'robu lan terkadang dimurabake apa al ajuzu apa juz kang akhir. Ma'a baqois sodri ing dalem sertane tetepe juz kang kawitan ala binaihi ing atase binae sodri. Fatakulu mongko ngucap sapa sira
ing lapat hadi kumsata asrika. Hadi utawi iki perkara iku kumsata asrika wong 15 sira. Waru aitulan ningali sapa ingsun kumsata asrika ing wong 15 sira. Wa marurtulan lewatan sapa ingsun bikum sata asrika ketemu wong 15 sira. Wasuk minis naini fama fauku ila asaroten kafailin min fa'ala. Wasuk lan nyitao sapa sira. Wasug lan dadekake sapa sira. Minis naini saking lapat isnaini. Fama mongko isim adat fauku kang sak dhuwure isnaini ila asarotin temeka maring lapat asarotin kafailin ing kaya sepadane anut wazane lafat failin. Min fa'ala kali tetep saking mandine lafat fa'ala. Waktim lan mungkasi sapa sira hu ing wazan fa'ilun fitanisi ing dalem maksud mu'anas bita iklawan tak wa mata dakarta lan ing dalem semangsani mudakarake sapa sira fatkur mongko nutur sapa sira fa'ilan ing isim adat kang anut wazani lafat fa'ilan binggoiri tak kelawan tanpa tak. Yusogu digawe sigot minisna ini saking lapat isna ini ila asrotin temeka maring lapat asrotin apa ismun isim muwazinun kang nunggali wazan lifailin maring wazan lafat fa'ilin. Kama yusogu kaya oleh dicidak tatawa digawe apa wazan fa'ilin min fa'ala saking fi'il madine lafat fa'ala. Nakwu doribun min durubah sepadane lapat doribun min durubah saking madine lapat durubah. Fayuqalu mongko diucapake apa sanin lapat sanin wasalisun lan lapat salisun warobiun lan lapat robiun ila asirin temeka maring lapat asirin bila ta'in kelawan tanpa tak fitat kiri ing dalem mundakar makdud wabitain lan kelawan nganggo tak fitak nisi ing dalem mu'anas. Wa ing turid ba'dul ladhi min hubuni tudib ilaihi misla ba'din bayini. Wa in turid jalal aqoli misla ma fauku faku majailin lahu kumah. Wa in turid lan lamun ngarepake sapa sira ing wazani lafat fa'ilan ba'dul ladhi ing setengahe isim adat. Bunia kang dijumenengake apa wazan fa'ilan minhu sangking alladhi. Tudib mongko mudhupake sapa sira ilaihi maring alladhi misla ba'din kali sepadane indofai lapat ba'din bayinin kang pertilo. Wa inturid lan lamun ngarepake sapa sira ing wazane lafat fa'ilan jalal aqoli ing dadekake isim adat kang sithik mislama ing sepadane adat fauku kang ing dalem sadhuwure al aqoli fahu majailin mongko kelawan koyok hukume lapat jailin ukumah
Ukuma ngukumono temen sapa sira lahu maring wazan fa'ilan. Li fa'ilin iku keduwene wazan lafat fa'ilin. Al musawwigi al masugi ngono ya kena ya. Al musawwigi kang dicithak apa wazan fa'ilin min ismil adati saking isim adat istimalani utawi gunakake karuni utawi kelaku luru utawi kelaku karuni. Akaduma utawi salah sijine istimalani iku ayyufruda yen to dimufrodake apa wazan fa'ilun wazan fa'ilan fayuqalu mongko diucapake apa lapat sanin kang kaping pindho wasaniatun lan lapat saniatun kang kaping pindho wasalisun lan lapat salisun kang kaping telu wasalisatun lan lapat salisatun kang kaping telu kama koyok keterangan sabako kang wis dingini apa emah. Wasani utawi kang kaping pindho iku alla yufruda yen to ora dimufrodake apa yen to ora dimufrodake apa wazan fa'ilin wakina idin lan ing dalem nalikane mengkono-mengkono alla yufruda imma ayyustamala ana kalane yen to dilakokake apa wazan fa'ilun ma'ama ing dalem sertane adat ustuko kang ditokake apa wazan fa'ilun minhu saking emah. Wa ima ayyustamala lan ana kalane yen to digunakake apa wazan fa'ilun ma'ama ing dalem semertane adat qoblama kang tetep ing dalem sadurunge adat ustuko kang ditokake apa wazan fa'ilun minhu saking emah. Wa fi saurati mongko iku ing dalem conto al ula utawi kang awal yajibu wajib apa indofatu fa'ilin indofai wazane lafat fa'ilin ilama maring lapat ba'dahu ilama maring adat ngono ya kena ya ilama maring lapat ba'dahu kang tetep ing dalem sakwise wazan fa'ilun fatakulu mongko ngucap sapa sira fitat kiri ing dalem mundakar fatakulu mongko ngucap sapa sira fitat kiri ing dalem mundakar ing lapat sanis naini diucapake ing lapat sanis naini wong kang kaping pindhone wong lanang loro wasalisu salah satin lan wong kang kaping telune wong telu warobiu arbaatin lan wong kang kaping papate wong lanang papat menunjukkan mundakar ya. Jadi menunjukkan mundakar itu sanis naini wasalisu salah satin warobiu arbaatin ila asiri asarotin temeko maring lapat asiri asarotin wong kang kaping 10 wong lanang 10 watakulu lan ngucap sapa sira fitaknisi ing dalem muanas diucapake ing lapat saniatus nataini wong kang kaping pindhone wong wadon loro sali satu salasin wong kang kaping telune wong wadon telu warobiatu arba'in wong kang kaping papate wong wadon papat ila asiroti asrotin temeka maring lapat asiroti asrotin wong kang kaping 10 wong wadon 10 wal makna utawi maknane iku akadus naini salah sijine wong lanang loro wa ikdas naini lan salah sijine wong wadon loro wa akadu asrin lan salah sijine wong lanang 10 wa ikda asrotin lan salah sijine
wong wadon 10. Wahada utawi endi rujuke? Wahada utawi iki yajibu indofatu fa'ilin. Wa yuhada iku al-muradu perkara kang dikarepake biqaulihi kelawan dawuh Kiai Musonef rupane wa in turid ba'dul ladhi al-baita ing bet. Ayat tegese wa in turid lan lamun ngarepake sapa sira bi fa'ilin kelawan anut wajane lafat fa'ilin al-musawwigi al-masugi ngono ya kene al-musawwigi kang digawe singgot minisna ini saking lapat isna ini fama mongko adat fauqahu kang tetep ing dalem sak dhuwure isna ini ila asrotin temeka maring lapat asrotin ba'dul ladhi ing setengahe isim adat bunia kang dijumenengake apa fa'ilun wazan lafat fa'ilun minhu saking alladhi. Ayat tegese wakidan perkara salah sijine. Ayat tegese wakidan perkara salah sewiji mimma saking adat ustuko kang ditokake apa wazan fa'ilun minhu saking emah. Fa'asib mongko mundhofake sapa sira ilaihi maring ma ustuko misla ba'din ing sepadane indofai lapat ba'din. Waladi utawi adat yundofu kang dimundhofake apa aladi ilaihi maring ma ustuko iku huwa utawi adat iku aladi isim adat huwa utawi aladi sing arep ya iku aladi isim adat ustuko kang ditokake apa wazan fa'ilun minhu saking aladi. Wafis sauroti lan iku ing dalem conto asaniyati kang kaping pindho. Ngene yo kena yo. Wa fi saurati lan iku ing dalem conto asaniyatu utawi kang kaping pindho. Ia jusu wenang apa wajahaini. Ngene yo. Berarti ngene. Wa fi saurati lan iku ing dalem conto asaniyatu utawi kang kaping pindho. Ia jusu wenang apa wajahani wajah loro. Akaduma utawi salah sijine wajahani iku indofatu fa'ilin. Indofae wajane lafat fa'ilin ilama marang adat yali kang nyandingi apa wazan fa'ilun hi ing emah. Wasane utawi kang kaping pindho iku tanwine fa'ilun wa nasbuma lan nasope adat yali kang nyandingi apa wazan fa'ilun hi ing emah bi kelawan wazan fa'ilun. Kama koyok lapat yuf'alu kang digawe apa emah bi ismil fa'ili kelawan isim fa'il nakwu doribu zaidin sepadane lapat doribu zaidin. Doribu zaidin wong kang mukul zaid. Wa doribun zaidan. Wa doribun lan wong kang mukul zaidan ing zaid. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fitat kiri ing dalem mundakar. Diucapake ing lapat salisusnaini. Salisusnaini wong kang kaping telune wong lanang loro. Wasalisun isnaini. Wasalisun tak baleni yo. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fitat kiri ing dalem mundakar. Diucapake ing lapat salisusnaini wong kang kaping telune wong lanang loro. Wasalisun
lan wong kang kaping telune isnaini ing wong lanang loro. Warobiu salah satin lan wong kang kaping papate. Warobiu salah satin wong kang kaping papate wong lanang telu. Warobiun lan wong kang kaping papate salah satan ing wong lanang telu. Wahakada lan mengkono-mengkono salisusna ini ila asiritis aten temeka maring lapat asiritis aten wong kang kaping 10 wong lanang 9 wa asirin lan wong kang kaping 10 tisatan ing wong lanang 9. Watakulu lan ngucap sapa sira fita nisi ing dalem mu'anas diucapake ing lapat salisatu isnataini wong kang kaping telune wong wadon loro. Wasalisatun lan wong kang kaping telune isnataini ing wong wadon loro. Warobiatu salah satin lan wong kang kaping papate wong wadon telu. Warobiatun lan wong kang kaping papate salasan ing wong wadon telu. Wahakada lan mengkono-mengkono salistusnaini ila asiroti tisin temeka maring lapat asiroti tisin wong kang kaping 10 wong wadon 9. Wa asirotin lan wong kang kaping 10 tisan wong wadon 9. Wal makna utawi maknane iku jailul isnaini wong kang dadekake wewilangan loro. Salah satan ing lapat salah satan wewilangan telu. Wasalasati lan dadekake lapat salah sati wong telu arbaatan ing lapat arbaa ing wong papat. Wahada utawi iki makna. Wahada utawi iki al makna. Wa yuhada iku al muradu perkara kang dikarepake biqaulihi kelawan dawe Kiai Musonef rupane wa inturid jalal aqoli mislama fauku ayat tegese wa inturid lan lamun ngarepake sapa sira bifailin kelawan wazan lafat failin al musawwigi kang digawe sigot minasnaini saking lapat isnaini fama mongko adat fauqahu kang tetep ing dalem sak dhuwure lapat isnaini jaklama ing dadekake adat huwa kang utawi emah iku akolu luwih sithik apane adadan wewilangane mislama kali sepadane adat fauqahu kang tetep ing dalem sak dhuwure ma huwa akolu fakum mongko ngukumono sapa sira lahu maring wazani lafat fa'ilun bikumi jailin kelawan koyok hukume lapat jailin min jawazil idofati nyatani saking wenangi idofa ila maf'ulihi
maring maf'ule jailin wa tanwinihi lan tanwine maf'ul wa nasbihi lan nasobe maf'ul. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.